puspita warung kasiliring samirana karo kungas gandaning sekar gadung manyambar gandaning sekar gadung manyambar sekar gadung manyambar Karung bilung wonten dawuh bos aku muni bos tolong ngajulaken to kakek sebagai bos to lah iya jadi aku nyelok ya bos ngono ben lek imbuh ngono imbuh gawean mah ngandel wonten dawuh ora Senopati dewa ki kurang wastika kaya kok dewa ki kurang wicaksana kaya kok lha pripun tak rewangi pirang-pirang dina pacabane seneng saklisoring Wondowaru lah kok ora ana dewa siji-siji sing nerbeki marang aku kok aku munggah ana kayangan aku sing wedi kena tulak sari ing dewa kok kula tak takon kalih panjenengan iya kersanipun napa panjenengan apa kuwi ora ngerti kok mumpun ngerti ning dereng jelas aku nampa dawuh pengarsane sinuwun Prabu Koga Pracana supaya aku nglamar widodari iya kok sinten Bathari Gagar Mayang amarga Sinuwun Prabu Koga Pracana nampa gawe ping dipu lakon dawuh karo Bathari Gagar Mayang bakal bisa nurunake traing ratu besok akhir tembe sing bakal nerusake sejarah jumeneng Narendra ana ing kraton Ngembat Keputihan kok lara ngadeg long apa Ratu Gustimu pengen ngomong karo widodari nah rangsang kula gawe luput juduke ana dhewe-dhewe kaya dudu judulnya buta widodari kuwi sing jeneng kewan ki ya judul ki ya sejenis ngono contone kaya ula pelang-meling yen dijojoke karo ula dumung karo ula bali ora gelem lha iya ora gelem cokot-cokotan oh iya ya lho macan tutuk dijodoni macan jingkong ya ora gelem grau-grautan ya ora lah iya ngono kuwi dadi jodoke ana dhewe-dhewe kancil dijodoni ikan ya ora gelem do suduk-sudukan ini kancil menungso kalau sapa-sapa gelem kadang karo singgen ya gelem nek biyen ngono sok tuku barang mbuh iki waton muni kok ya tenang kok ya wis ana judul dhewe-dhewe dadi kon mikir kae Prabu Koga Pracana ratu ing Keputihan mau Ngembat Keputihan ratu Keputihan ngembate digolong ora diantok itu ora lah iya kepiye itu mungkin mergo pancen sing jenenge Ratu Keputihan Dimbak mau
ngembak kemudian kok jadi mola-male ora. Kuwi ning kepengin bakal nyuras nyawane. Urung mesti bakal pitu tomo alok bendo mati musuh dewa to. Lah iya, monggo sing jenenge dewa niku alus iso ngkuli banyu, agal iso ngkuli gunung. Ngono kok nggih. Niki mangke urung-urung mesti sanggang guru ngerti terus kongkonan dewa supaya mateni panjenengan. Apa iya ya kok nggih? Aku senajan toh mati ana papan kene bakal tak diadaki. Aku bakal ngetoke dharma bentiku marang Sira Prabu Gogo Pracona. Mila pancen tekate apik kok. Ku jenenge tekad bulat ngono kae. Ya sing apik ngono kuwi pancen kudu ngetoke dharma bektine karo Ratu Gusti niku apik. Nek Suwita Ratu ki lahir batin ngono lho. Lah iya. Ngono lho sing Suwita Ratu ning lahir tok batine ora. Dadi ning gelem duwite ning galane ra doyan. Apa ya ngono kae kaya ngono kuwi. Nek kena sing ora lu nyatane ngono kok. Kowe dina iki melu aku munggah ana kayangan kok. Kula niku nek nderek panjenengan munggah kayangan niku wedi nek konangan dewa. Dewa kayangan niku ngerti kula kabeh. Lho. Kowe ngono kondang ya kok. Kondang nggawa dhuwit. Kabali. Wak bajo mak ora. Ngono kondang elek ora. Kula niku nek ten paewangan dewa do ngerti karang kula. Lah wong kula niku biyen dewa. Kowe iki biyen dewa kok nggih ning kena kasus. Masalah terus dicukat tok dari dewa mboten sing lho kene ngomong sebenarnya ora. Kula niku dipercaya momong titah Pracapada. Kula kan adi kula Semar momong Tranggiri Sarangan sing getut tamane apa sing dijongok lakon ning ngene iku sing ditutke Semar wong sing arang-arang memangan. Saben-saben ning prihatin gak nyuwun kang Wahyu. Kadang yo gawe pusaka. Sing mlototke ratu sing sugih ning ngene iku nek terus dimong Semar mesti kalah. Ngono kok nggih. Dadi sing mlototke ratu sing sugih. Sugih bondo perbiya. Ngoten. Karang kagone niku materialistis kayaknya. Itu piye ratu-ratu sing sugih, ngono kadang melu kono. Kadang yang melu bapak barang. Bapak sapa iku ora? Kocapok. Panjenipun gandeng alok yen dewa-dewa kekayangan. Kula semanten lo nganti mbalan napa kowe sowan. Sapa jenengmu? Kula pun Dedya Kala Maruta. Kula kabeh kados jagyanipun padha lenggah wonten madaning wana. Mboten kanyono-nyono. Wonten gebyar-gebyar saking Jumantara jebul dewa saking Sulalaya dewa. Mekaten Gusti Patih. Oh, Lun. Iki diumutuke marang uga ngati-ati lho ngati-ati. Kok menawa apa sing dijangka marang sembah iso kasembadan. Wah, sampeyan ampun ngarep-arep niku. Dewa perpeki panjenengan iku kurang becare nundung pengaring-aring kali panjenengan wis ora peduli. Tak petune yen para diulungake dari agama tak rusak kaya ngono.
Jumangkahan rasa sumbar Rindu bumi konjing kumanodo guntur Etok Umap kang jolo nitil mimbah menyukum ambang Paduka menika dewa ya ulun dewa. Kula ngatakan sungkem ulun ya ulun tama. Kita patih sekipu yuk patih kala sekipu piye. Kala patih ing Ratu Ngembat Keputihan. Paduka sinten ulun? Yen kita durung mati marang ulun dewa suwengan sigra pangudara suda wangsul. Ulun ngwisik Sanghyang Kanika Putra ya Sanghyang Naroda. Ulun Sanghyang nyarikan. Berbagai batang kula napa sampun prisa menawa sejanipun kula ing pacak garis wonten sangandhapun. Bondo waru ulun wis mangerti. Kita nampa dawuh to saka ngarsane sesembahmu Prabu Kaga Pracuna ya Kaga Pracuna. Anggone bakal ngelnake bidodari iku bakal gagal mayang mekaten ulun. Badeng potku sampun prisa sanika monggo kula aturi maringaken Bathari gagal mayang dhumateng kula. Kula sampun cumawis plaki Jumat tanduk lemun kangge moyong Bathari gagal mayang wonten ing Ratu Ngembat Keputihan. Amargi seban kula sampun nampi dawuh niki Jawata ing nangkung saged nurunaken trainarendra ing kedah saged para krama kaliyan Bathari gagal mayang. Sekipu wonten dawuh. Yen widodari iki dudu judul dawuh buta takane. Sing jeneng buta kuwi judul dawuh ya ora yeksi. Yen kita bakal rangsang marang widodari wis ora sak mestine lan adi guru lan kabeh para dewa ora bakal maringake yen to widodari Bathari gagal mayang dadi judul dawuhe Prabu Kaga Pracuna. Nyuwun pangapunten ulun. Paduka menika Jawata kedahipun adil para matur dhateng para kawula ingkang gadah sedya ingkang gadah penggayu langkung-langkung menika penggayu luhur yen to Bathari gagal mayang saged dados caturramanipun sembanipun menika badhe mukti mbauh Banyakrawati lan benjang akedipun tedak turipun sembahan kula bae dados musti kang kita saged nengaraken traing dewa. Iya ning dudu judul dawuhe tak kadek. Yen pancen kepengin bakal kula krama liyane Bathari gagal mayang. Putri mercapada akeh. Akeh. Mingkare jeneng kita manut marang ulun punapi boya. Yen pancen kita manut marang dawuh ulun, kita tata-tata bali ana Ratu Ngembat Keputihan matur ana ngasane sesembahan Prabu Pracuna yen to Bathari gagal mayang ora dibarengake. Nanging kita berguguk ngutwata mundhan dak ratu dewa wis padha siaga tata-tata bakal rampet nyawamu. Sang
yang kata kalono kaya takut maringkut Amit sewa kuno kakrama karo kowe Sang Hyang Rata. Aku tekan kene kowe ora ning duta kowonan. Lan aku duta ngrampungi yen panjenengan diulungake widodari Bathari Kagarmayang aku gedhuka kepuk kayang Suralaya. Wah, edian. Wah, netencang londo yang lodolot. Jatah kita sing nom-nom do maju. Ulun trima lungguh, ulun trima nonton anggon kita ngundurke patih kula suki kowe kono do nyambut gawe kono. Beda. Oh, nilai. Pantes ki apa? Mingkai dalan ngono gelem sepikir apa? Aku gelem bali. Aku gelem. Gagati gone bakal keonake Bathari Kagarmayang. Ya wis gumrimpang. Ngatang-ngatang dadi batang ana papan kene weh lah dalah tak grayang dadi awu Pak. Dewaning mingsak kepel lah kok nyampluk sirah kaya pendel wesi mak perpet nang bedelengan aku amruk dewane cilik kok rada dhuwur ya sapa ya lho oh acarike ya jelas Karek Tawang Sari ngono Mbak Julisan oh lah ngono. Nanti ku nek cari ke Tawang Sari. Nika dewa sing paling enteng dhewe nika. Mengko dulu nek dewa-dewa sing didol do maju, wah sampeyan sajur dadi selawang-lawang. Malah gedhi-gedhi kowe iki sewalang-walang ora selawang-lawang. Aku bakal males kok. Sampeyan iku nek males ku dewa mboten iso. Dewa niku ora iso digrayang, ngono kok mungkin ora iso digrayang dewa niku. Beda karo titah Macapada. Niku nek sampean grayang iso kejaba nek duwe aji lembu sekilan ya lho. Sekilan iku ora bakal kena. Kok luput kaya aku. Aku gaji lembu sekilan. Ora bakal kegrayang ora kena nek kawatet. Mengko setaku mata kaji buslan pas turu karo bojoku. Ora kena-kena to iki aku ya ngono. Jebul tak matek lembu sekilan kowe mau ngomong wae ora. Ngoten dewa niku ora iso digrayang, Mongko dewa niku ndamu karo getak ngantem mawon arang-arang. Nek gelem ndamu, gelem getak wah buanten iki kaya angin. Wah, iki nek ngalem diwontek golek kurang amek lho. Nyatane ngoten, kula niku pun tau dadi dewa, dadi pengalaman. Mula nek teng mriki trima ora ngetok mengko ndak konangan karo dewa-dewa nika. Ha dewa-dewa niku dong matur pakde kalih kula. Matur pakde nggih guru niku adik kula guru nika. Jan Adi Tunggal Yayah Rima. Ngono kok nggih. Dadi tetumbling kula titah kula tuwa dadi pamomong ngoten iki kaliyan bilung. Dadi kula niku wis pati nyelek-elek yen kena kula eleke mangundur mboten kena kula eleke pun monggo mawon. Mangsa nggo dhewe. Hati-hati musuh diuleng. Lho wis penak abrake ra sampeyan.
dadi kandhamu kok pripun ora iso diglayang ngandel ora diloko namanya mangundur mawon diatur ki kalih Kang Sinuwun Prabu Mugapraja wis ora aku delok kowe delok iso boyong Bathari Gagar Mayang yen aku gagal nggone boyong Bathari Gagar Mayang cilik aku nampa duka gedhe nampa paukuman pati go ngaten ya wis mundur tak labrake rasa mel-mel hati-hati lho hati-hati sing mantep adem arep mungsuh dewa kula tak ndelik kon kaya bocah patih sekipu ya patih ora sekipu Hamlet Sanghyang menyanyan kowe Hamlet singgat petatung den matet aji kalam aji gelap sayuto Sanghyang nyarian kagetak kontal tambuh tibane kaget kadur kawekasan para dewa uni marang kontal Sanghyang penyarian Sanghyang Masna kuntal mungsuh patih kala sekiku kuntal iya aku gumun ing atase mung sipating buta lah kok dadi kasekten kang ngedapi-dapi iki yen boya bisa ngundurke patih kala sekiku ora mujane kangan Suralaya dadi karang abang Wonoto Adiwaran kula tinenggah ing Ngesekica mangke kula ngebadi jumangkah ngadepi patih kala sekipu ya kita sing ngati Dewa Nutana prengasang sayan Dewa
Dewa pinangka sekaring Bawana Sigro matek mudijat sang Hyang Indra datang kan nyono-nyono ana samirana awor kelawan iris ateges angin campur karo udan lempuh marang matih kala segi pusat mah mundur langgang solo mlayu campur karo udan kok. Waduh. Gigilen aku kok nggih. Kula yo niku waduh. Iki kemandene sapa kok Sang Hyang Indra niku. Sang Hyang Indra kuwi dewa saking kayangan Bendarata. Lah kok kemandene kaya ngene. Waduh ademe kaya ngene kok. Waduh. Iso masuk angin iki kok awake dhewe. Balik rong angin iki kok ha iya. Angin iki saya banter nggih. Angin meneh ya lho. Angin meneh. Aku ngentot e. Angin niku ora. Wah iku jan kaedan ora. Persis angin ta, mengko angin ngiri. Angin ngiri ora. Manguntul mari ora peduli. Nganti sing jenenge Sang Hyang Indra. Lho mung supate kala sing ibu.
Mati aku kok. Waduh. Lah kaya landak kaya ngono lho. Apanya kowe? Pati wis ibu. Waduh. Panah pirang-pirang temancep kabeh kok. Iki kemandene Solo kok. Niki kemandene Sanggang Tontone. Waduh, kok kaya ngono. Kaya pulu luwak. Landak luwak. Luwak ra di pulu pur. Waduh, panas kaya ngene kok. Tulung Jabutana kok. Ana sing nang bathuk, ana sing nang cangkem. Waduh, tatu arang keranjang kok. Wah, cilaka tenan. Kula jabuti sampean mundur ora, aku nek kon mundur lho gak. Tetep aku bakal ngamuk punggung ngenyel lho. Ngeyel tenan mati-mati. Kala tukang nyapu, sekipu ora tukang nyapu. Kowe gelem jabuti ora? Kula jabuti sampean bali ora. Aku trimo ora tak jabuti kono mundur. Mundur tak ora berarti ikut campur. Den kiri kaken jempare kan temancep ana ragae Pati kula sekipu sakemah kontal Pati kula sekipu ngamuk mungguh kono gak. Hamlat Pati seribu koi hamlat singgah berlaku mata kemanden datang kami nyono-nyono ono hak nikani jelsani hanggani kok mula bukan mung sakonang gengsi dikoro bisa saklumbung Bandung gedene nempuh marang Pati kala sekipu peran diri datang mingkuh ono ing Suramadu Atlika ketak satemah kontal lungkoh marang Sang Hyang Bromo.
wong tuwa kok mlayu ora ngomake. Wah bocah edan terus dilaka. Dilaka. Dilaka pripun kok? Ha iki patih sekipu saya ngamuk. Nganti dewa pirang-pirang bubar kabeh. Romo mati kemanten geni. Prandri geni digetak malah ngoyak Sanjang Bromo. Ulun keplayu. Malah gemblok marang kita mau. Mau mlayu ora ngumake. Nyuwun Pati, kula iki jatah kita. Jatah nopo? Maju mutuh. Musuhku patih sekipu lagi kita tata-tata dijabut apane. Jabut nyuwun iku delok-delok sing dijabut. Lah kita tugasnya jabut nyawa. Nek mitah Mercapada liyane buta niku wajiban kula. Niku gawean kula niki buta niku. Angger senes gawean kula ana dewa dhewe sing wajibane njabut nyawane buta. Nek kula niku njabut titah Mercapada. Menungso lumrah niku kula sing njabut. Ngoten. Wis pokoke ya. Kita kudu tata dijabut nyawane patih proses bunge mengke kula jiabuti nek iso niku ya. Aku Sanjang Nyambutipati, kowe Patih Kala Sekiboya. Aku Patih Kala Sekiboya. Ayo diulungke apa ora Bathari Gagarmaya. Ora diluwe tak obrak-abrik kayangan Suralaya. Wah, jiabut nyawamu kowe. Ayo jabut nyawaku. Angel. Nyawamu ki pancen kerasan. Trimo aku tekane pati timbang ora oleh gawe. Wis saiki aku walesen. Ayo aku walesen gandeng nyawamu tak jiwabut. Uwangane ra jama-jama. Ayo aku walesen. Aku kudu malas karo kowe yo. Aku malas nyorasakno. Dia laras. Nggih nyun ngapura. Ngapura apa? Ngop bisa kayange. Kita jarak wah mboten. Niki wau dayane sekipu. Getak kula lakone getak bola-bali terus telebuk tlunyur. Telebuk tlunyur. Malah niki wae sing kula tlunyuri sampeyan. Wah bocah edian.
Ulun kuwi percaya. Wah, sampeyan ku ngeyel. Ulun percaya ana buktine. Pati Seribu apa? Aku ketahan nganti kono. Yo, iki tampano. Lora apa? Wah, ora patek percaya. Kene kita puri. Wis ngono wae, ulun ngebleki kita. Pati, kalau Seribu. Ulun ketahan. Yo, tampano. Noh ora. Mana ulun ngebagi kita angine ngelimbeng kok. Wis ngene wae, klemet bane. Tata-tata mlebu pintu Selamanakep ulun bakal matur ana rasane adiku monggo godhong. Kok kita kancingi waduh wong edian ora waras nyawai wani iki lawange bukan waduh cilaka tenan ya ayo amayu nanti kowe sanjang kae beratake ndok kecepet patu wis iso bongo wah gandeng dewa do mlayu kowe ana ngarep aku kowe bakal dadi jatah panganku ayo nangan ulun dadi sikit untuk kita wis ora peduli pokoke dadi panganku wah edan rapatine ulun mutu kepiye iki ane dinyamlek ora dadi sililit aku kamu nyendiri sepene. Ayo, ulung ke ora, badari gagar mayat. Pati kalau Seribu, opo. Kene ya nangane. Dewa nggone ngundurke marang kita, mung kepengin nyoba marang kita. Sepira kadigdayan kita. Kabeh dewa wis padha mangeti. Kadik dan itu akipati wae didaya aja meneh ratune kaya apa kadik dane Prabu kok percaya iya banyu kepiye pantes yen to gagal bae dadi jatuh lamane Prabu kok percaya nanging iki ana syarat lan sarana apa syarat lan sarana anggone bakal mboyong marang bakal gagal mayat dina Selasa kliwat tanggal 19 sasi Jumadi lawas mundur saking ayuda mulat ponang prawadya bala kita wis krungu Patih Kala Sepiku sampun dinten Selasa kliwat tanggal 19 sasi Jumadi lawas ya kita enggal tonton bali matura nang asih ratu Gustimu nyuwun pamit kula sing ati-ati
Urus dikanci lawang Sulamanaka. Cengengesan ora. Jebul dewa niku ya iso ngapusi ya kok. Ngapusi nguripi ra dadi apa kowe iki? Kula krungu saking jero mriku nemboyong Bathari Gagarmayan dina Selasa kliwat tanggal 19 sasi Jumadil Awal. Iya. Napa kinten-kinten dina Selasa kliwat niku wonten boyano, ane Selasa kliwon. Tanggal 19 boyano, tanggal tekan 30 utawa 29 utawa 31. Sasi Jumadil Awal. Boyano Jumadil Awal anane. Wah, lan lu pinter ngapusi. Nek ulun moyang ngapusi, ulun dadi pangane Pateski bocah edian ora. Wis karepen matur ngasane Prabu Kowerna. Aku tak matur ana ngasane di guru. Banjur iki sapa sing bakal dipinta saya mateni kraman Suraya Prabu Kogoracana. Monggo rejeki boya. Thank you.